Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala, yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala. Kemarin kita membahas bab tentang hak suami atas istrinya. Kemarin sudah selesai. Bahwasanya diantaranya kemarin kita bahas juga bahwasanya hukum asal wanita itu di rumah gitu. Jadi pekerjaan pokok mereka itu di rumah. Pekerjaan rumah tangga. Namun tetap masih boleh misalkan bekerja dan lain sebagainya, tapi ada ketentuan. Boleh tetepan kerja apalagi kerja dari rumah. Meneh saiki mudah Misalnya jualan online iku wedok ya iso kerja dari rumah. Utawa menjahit dan lain sebagainya, banyak sekali misalnya nggak jajan dan lain sebagainya tetap boleh, karena pada masa Rasulullah SAW pun para sahabat juga ada yang berbisnis, mereka mempunyai mengelola hartanya sendiri. Mulane ono rumah itu masalah lebih utama di rumah Mulane ono ngantek ono apa iku wong lanang sing fakir iku oleh dikei zakate bojone, nek bojone ndek harta akeh sing wis wajib zakat Mulane dadi wong itu lah ya boleh berusaha. Dia jadi pengusaha juga boleh, tapi aku mau dia harus memperhatikan batasan karena wanita termasuk terbatas di dalam pergaulan dibandingkan dengan laki-laki. Mulane iki mbah ana wong wedok mboran ning kidul iki. Gak ono. Yang penting itu jangan sampai salah paham. Kadang salah paham bareng kenal sunnah terus gak gelem ngewangi kerja sing lanang ku ya salah paham meneh. Kerja tetep boleh sesuai hajat sesuai kebutuhan. Intinya jangan sampai salah paham. Babun nafaqati 'alal iyali, utawi kekubab mertelake tentang nafkah, yakni ngingoni, memberi nafkah, ngrumat, ngingoni, yakni memberi makan, memberi pakaian, tempat tinggal dan lain sebagainya, alal iyali ing atase bateh. Iyali artinya bateh. Nek ngene diartine apa, Pak? Keluarga nggih. Cocok pun. Keluarga bateh. Penting nggih, non? Family. Nah. Jadi bab tentang apa? Ngingoni atau nginfaki, memberi nafkah nggih ning gone keluarga, ning gone bateh, ning gone family.
Ana babe tersendiri niki nggih. Jadi meskipun punggung apa iku nek ngarane tulang punggung keluarga iku seorang laki-laki, tapi wanita boleh juga bekerja. Bahkan wanita itu nanti juga dia bisa jadi nanti berkewajiban memberi nafkah kepada orang tuanya dengan hartanya sendiri, ya, dengan hartanya sendiri. Jadi nek wong wis hartane akeh biasanya dipisah, ya, duwe harta dhewe-dhewe, duwe usaha dhewe-dhewe, sing lanang duwe usaha dhewe, sing wedok duwe usaha dhewe, duwe harta dhewe-dhewe iku wong wedok oleh ngekeki wong tuane ya dengan hartanya sendiri meskipun tanpa izin suami boleh karena hartanya sendiri. Sing tidak boleh iku hartane suami. Jadi hartane wong loro gampangane dikeki nafkah suami untuk urusan keluarga, dikeki wong tuane iku gak oleh nek gak entuk izine suami. Tapi nek hartane dhewe boleh, ya, boleh. Bahkan apa iku meskipun tulang punggung nggone suami kok nek sing wedok sugih iku terus dia menanggung apa tanggungan keluarga itu juga mulia sebenarnya juga mulia nggih. Juga mulia sebagaimana apa Ibunda Khadijah iku hartane habis nggih. Dinggo perjuangan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan. Boleh jadi pengusaha juga boleh, cuma harus tahu batasan-batasan nggih. Termasuk apa iku menghindari terlalu banyak ikhtilat nggih, campur baur lanang wedok. Mergo berbahaya kok kan. Harus mengikuti aturan-aturan nggih. Batasan-batasan yang ada nggih. Qala Allah taala qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh wong itu melok mergawe ku oleh. Jadi sesuai hajat nggih, tetap dibolehkan, enggak harus di rumah terus ndak harus nggih. Tapi diusahakan nek iso iku ndek usaha sing ning omah utawa lewat rumah. Saya kan dimudahno kan lewat online kan iso misalnya wong itu jualan online. Akeh kok termasuk istrine ustaz nggih. Istrine anu iku apa jualan online. Kathah ngoten niku. Kan lebih mudah. Nggih, kadang malah hasilnya lebih banyak, kadang lebih berjalan mergo dia telaten. Telaten kadang malah penghasilannya sing lanang misalnya sing lanang wae trimo nguli nukang, sing wedok online-an. Kadang hasilnya akeh sing wedok iku malahan. Mulane engko nek akhire sugih sing wedok kan sing lanang iso disedekah sing wedok malahan kan. Iku bisa juga ya, boleh. Jadi luwes agama iku luwes nggih, meskipun tulang punggungane laki-laki ora terus langsung gak bekerja blas ya tidak. Boleh dia bekerja untuk memiliki harta sendiri itu boleh. Qala Allah taala qala ngendika sinten Allah taala wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatunna bil ma'ruf. Wa 'alal mauludi lan iku wajib nggih. Ing atase wong kang nduweni anak apa lahu kedue wong nggih. Yani wong sing duwe anak, yani wong lanang sing duwe anak. Rizquhunna nggih. Utawi apa ngekeki pangan nggih. Ning gone bojone, yani wong wedok sing nyusui anake. Jadi wa kiswatuhun lan nyandangi bojone sing nyusui anake. Jadi meskipun engko sing nyusoni iku gak bojone, gak ibuke yakni mek ibu susuan, dia juga harus memberikan nafkahnya. Tetep ana jatahe kudune nggih. Kanggo wong sing nyusoni anake. Gak gratis niku mboten. Tetep harus dinafkahi. Jadi intine wong wedok nyusuni iku asline nyusuni wong lanang. Umpama wong lanang iku dikon bayar ibu susuan saiki, mbuh kuat mbuh ora wong kene. Kan ngono. Utawa saiki bandingno misale bayarane anggap ae padha mbek susu formula regane iku wis kaboten. Enteke wakih wae iku. Enteke wakih. Jadi jatahe dhuwit nggo tuku susu formula. Ya iku mbok kekno bojom. Iku wis wakih cara diitung. Coba hitung saulan entek susu formula pira mbok kekno bojom. Iku wis luwih dienggo biaya hidup sehari-hari, nggo makan, nggo minum, bahkan tok sampean bering isian. Sik luwih. Lho piye? Jadi jatah susu, cara sampean hitung ngono malah gathuk jane bojom seneng. Kan ngono. Jatah susu entek pira saulan mbok kekno bojom sing nyusoni anakem. Iku malah seneng iso melebihi dari apa? Dari kebutuhan hari-hari. Kula nate masalahe pas anak kula ketungkulan sing dhisik isek mimik asline nggih, ketungkulan njajal ditukono susu formula wae gak ngatasi. Ngentekno duit. Entekno duit, Pak. Entekno duit.
Napa? Susune napa SGM nopo sing sak dhuwur. Napa? Triliun larang. Iya. Iku pun isih urung sebanding WA ASI. Isih apik ASI sing hampir sebanding WA ASI iku susu kambing. Coba hitung jajal ditukokno susu kambing. Mahal meneh, Pak. Entek duit nek duit wong desa ngene wae kan ngono. Nggih to? Nggih berarti kan iku rezeki yang luar biasa. Jadi misalnya melahirkan terusan ibuke iku iso mengeluarkan air susu terima dikei makanan yang sederhana biasa semetu iku termasuk anugerah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki. Rezeki yang luar biasa iku mulane kita harus banyak bersyukur nggih. Kok duwe anak terus ibuke ngemiki susune lancar bersyukur banget iku mahal iku mergo ASI iku lebih baik daripada susu kambing nggih. Sing ape mengimbangi ya susu kambing iku nggih. Susu sapi gak bisa, gak setara. Berarti enteke akeh iku, cara saulane enteke akeh padahal trimo makanan sederhana. Oh, iku anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah sing nyusune iki ya kudu wajib sampean ngekeki nafkah, pakaiane bareng sing layak nggih. Jadi wajib iku hukume kanggo wong lanang iku. Wajib nggih. Wajib ngekeki nafkah sesuai rezeki yang diberikan Allah kepadanya tapi nggih. Sesuai rezeki yang diberikan kepada laki-laki tersebut. Lha wong lanang gelem sadar ngono nggih. Wong wedok ya gelem sadar nek dhek gerake terikat nggih, mbek keadaan kan akhirnya saling mengerti kan penak. Gitu, sing lanang ya gak sok jagoan wong dekne wong cara ditukono susu wedhus umang wae wis kentekan kok duwite kok. Sajake kok kudu muring-muring terus ngono. Iya toh, dadi sing lanang kok akhirnya ya sadar diri, sing wedok engko ya sama saja nggih, menghormati karena wong wedok pun kehidupane iku dia dibatasi dibedakan dengan orang laki-laki. Ada batasan-batasan meskipun ning gone kaedah iku apa An-nisa iku saqaiqur rijal nggih, termasuk bagian dari laki-laki. Yakni dalam segala macam nggih, perintah di dalam agama nggih, iku bagiannya dari orang laki-laki nggih. Wong lanang dilarang ini wong itu ya cuma ada hal-hal tertentu yang dibedakan. Misalnya dalam hal waris itu dibedakan kan ngono. Dalam hal keluar rumah juga dibedakan, dalam hal sholat jamaah juga dibedakan. Ya sing dibedakan tok iki khusus kanggo itu secara umum perintah agama semuanya sama. Ya, syariat itu yang disyariatkan kepada seorang laki-laki juga disyariatkan kepada seorang perempuan. Itu pada dasar asalnya nggih. Cuma dikhususno nggih, mergo apa an-nisa iku saqaiqur rijal cara ngono. Bagian dari orang laki-laki. Nek ana perintah ning Al-Qur'an berarti wong wedok katut kecuali dikhususno nggih. Khusus wong wedok misalnya apa iku nutup rambut wajib wong lanang gak iku khusus nggih. Aurate beda iku khusus. Nah, masalah salat sama semua. Masalah puasa, masalah perintah wudu dan lain-lain sama semuanya nggih. Enggak ada perbedaan. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih ayat berikutnya nggih. Liyunfik nggih supaya berinfak. Sapa dosaatin wong kang anduweni keluasan. Jadi wong sing duweni keluasan diperintahna Allah kongkon nginfakno keluasane min saatihi saking keluasane wong sing duwe keluasan mau. Waman lan utahe wong nggih kudira iku lamun terbatas nggih. Alaihi ing atase man apa rizkine man nek rizkine terbatas yakni gak paten duwe fal yungfik mongko nggih nginfak sapa man mau mimma sanging perkara atakang paring hu ing man sinten Allah Subhanahu wa taala sing terbatas rezekine ya tetep infak dia ya tetep dewa kewajiban nginfaki keluargane tapi sebatas rezeki sing diparingna Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek sing duwe sing ndek keluasan harus yang layak nggih. Infake selayaknya nggih. Tapi nek sing gak duwe sesuai kemampuan. Oh, Allah wis ngatur ngono wis penak. Dadi gak memaksakan diri.
Jadi sesuai keluasane. La yukallifullahu ora bebani sinten Allah nafsan ing awa-awaan illa ma kejaba sesuatu atakang paring sinten Allah ha ing nafs. Jadi Allah tidak akan membebani kepada seseorang sesuai yang telah Allah berikan. Jadi nginfaknya sesuai rezekine niku wau. Jadi kita masuk liyunfik du saatin min saatihi termasuk nggih bahwasanya kita itu nggih orang yang memperoleh keluasan itu berkewajiban memberi nafkah kerabat yang mengalami kesempitan harta. Di antaranya misalnya dulure. Dulur itu yo ndek hak nafkah, Pak, ketika sampean ndek keluasan. Terus dulure sampean gak mampu. Ndek hak nafkah. Meneh atekan apa iku adike misale. Meskipun gede, meskipun wis kerja kok tapi sik kurang. Adike iku sampean sik ndek kewajiban nanggung. Lho ngono. Ndek kewajiban nanggung sak dadi adike iku mang di sekolahno, di apa engko ya dinikahno iku kewajiban saudara misalnya wong tua sudah meninggal gitu. Jadi medun. Nggih. Nek orang tua tidak mampu padahal sing adik cilik duwe anak gedene sing mampu, sing anak sing gedhe iku mau berkewajiban. Bahkan dhek ya berkewajiban nafkahi wong tuane nek wong tuane gak mampu kerja misalnya. Lho ngono keluarga iku. Mulane sing pertama iku wajib pertama nggih. Meskipun sudah nikah nek tidak mampu itu kewajibannya sing mampu membantu sesuai kemampuannya. Mulane sing pertama nafkah ning gone keluarga. Oh, ngono. Mergo apa? Mergo nek ana wong nggih, nek ana wong gak mampu kerja utawa kerja dhek memang wis gak apa iku ditakdir miskin nggih. Sampeyan ndek adik ditakdir miskin. Iku sampeyan sing kudu ngasih dhisik aja urung-urung nafkah ning gone sak njabane wong liya, yakni selain keluarga kecuali adhem dhewe ku mang sampeyan nafkahi dulu. Mergo iku sing wajib terus lagi ning njaba lagi sunah. Sampeyan ning njaba lomo mbek wong, adike sampeyan ngeter uripe. Iku keliru. Memang keluarga yang pertama nggih, sing pertama keluarga. Mergo apa? Termasuk ADM iku umpama mati, nggih. Dekne adike sampean misalnya gak ndek anak, nggih, gak ndek anak, nggih. Umpama mati, sampean termasuk ahli waris. Nah, ahli waris iku semono dhek iku berhak mewarisi orang yang diwarisi, dia juga berkewajiban memberi nafkah seandainya orang yang berhak diwarisi tadi tidak mampu. Itu. Oh no. Jadi keluarga itu penting nggih. Tapi kanggone wong sing mamune padha kerene ya mboten ngono lho. Sing mulane iki kan ditujuane sing mampu. Mulane iki liyunfik du saatin min saati. Ndalah dia apa iku memberi ngingoni, infak ngingoni cara bahasa Jawane nggih. Ndalah dia ngingoni nggih, memberi infak nggih kepada nggih apa iku ndaklah mberi infak du saatin nggih wong sing duwene keluasan. Nek ganti keluasan nggih mboten. Nek sampean misalnya adike mbekan sampean yo ndek anak, yo anake dhisik memang. Anake sampean kalau masih ada keluasan lagi ning gone saudarane digoleki sing terdekat sing paling tidak mampu terusan menjauh kan ngoten. Mulane nek ana wong tua wis tuwek gak kerja blas iku asline tanggungane anak lanang dhisik sing utama. Meskipun anak kabeh juga boleh, sing pertama ning anak lanang. Nek ganti anak lanang ya anak wedok. Anak wedok sing duwe harta. Ya ini hartane dhewe gak hartane bojone anak wedok gak. Nek hartane bojone anak wedok mau wong itu kudu izin bojone dhisik. Tapi nek hartane dhewe gak izin gak apa-apa wong nggone dhewe. Kan ngoten nggih. Gak izin gak apa-apa wong nggone dhewe. Mergo hartane bojomu gak wilayah kekuasaane sampean. Oh, gak masuk wilayah kekuasaane sampean. Jadi apa nek dienggo nafkah ning gone kebenaran misalnya ning gone wong tuane boleh nggih. Sampean gak oleh melarang nek hartane dhewe. Jadi wong tuwa iku asline tanggungane anak lanang wong tuwa iku. Tanggungane anak lanang wong tuwa sing wis gak kerja. Mulane wong tuwa-tuwa ge biyen zaman ulama ge biyen anggere umur 40 tahun malah wis gak kerja.
Sing nom-nom anake iki dimben kerja. Malah ngono. Saiki awake dhewe 40 tahun malah bingung golek dhuwit, anake sing isih enom malah disumbang terus. Isih disokong terus perkara apa anak saiki padha mbeler-mbeler mergawe. Malahan rumah tangga malah ngeter. Nek ulama-ulama ge biyen umur 40 tahun wis padha leren gak mergawe malahan. Malah fokus ibadah. Kaya aku ngene umur 40 ngene sakjane wis wayahe leren. Tapi malah wayahe nafkahi anak-anak, anak sik cilik-cilik kok beda ya. Beda. Beda. Wayah anak sik cilik-cilik kabeh kok. Ya iku istilahnya nek kira-kira gak anak wis do mentas iki. Nek anak urung do mentas terus sampean 40 tahun wae istilah sampean dosa ndek kewajiban nanggung anak mang apa? Kan ngono dosa, tapi nek wis gak ndek tanggungan gak apa-apa. Anak wis gede-gede kabeh terus sampean gak kerja nggih, akhire anake sampean ngekeki mangan sampean niku mboten napa-napa. Ngene iki nek gak dipelajari gak paham anak-anak saiki sak karepe dhewe. Kadang-kadang urung wayahe maris kan urung meninggal wong tuane ki njaluk bagian padahal wong ora dibagi muring-muring aja urung. Sampeyan kuwi digedhekno iku wis entek akeh ku wong tuwa ikhlas iku ngamu. Tuwek malah isih mbok ribeti kan. Yeah. Jadi termasuk dulur, termasuk misalnya paman bisa juga nih wis paman sebatang kara misalnya ganti anak wis ganti bojo gak mergawe sampean juga berkewajiban nanggung iku. Mergo umpama pamane mati umpama ndek harta akeh lah umpama meninggal kan warisnya tetap sampean, tetep ponakane. Ngene. Rumusnya ngoten. Jadi dia itu apa iku menjadi ahli waris tapi nek sing diwarisi mang wonge kere dia juga berkewajiban membantu memberi nafkah. Kere artinya kere yo gak di keluarga liyane ahli warisnya malah cukup dek tok misalnya. Nek kaya kita paling saiki yo fokusnya paling ning nggone keluarga, nggone dulur, ning nggone wong tuwa sing ndi wong tuwa. Sing ndi wong tuwa fokus ning wong tuwa mbek ning nggone dulur nggih. Tapi yo setelah anak-anake juga mergo tetep sing paling terdekat dulu paling dekat sinten anake to. Anake mbek wong tuwane. Ya, jadi gak usah eman-eman ngene di harta bagi wong sing dikei keluasan harta. Mergo apa? Mergo nek sampean gak eman pasti diganti karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Diganti karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane setiap keluarga itu pasti nek tak lihat nggih, nek kula sing melihat nggih, setiap bani misalnya bani sapa mesti ana sing sugih ning kono ternyata. Asline iku apa iku hikmah Allah mang sing sugih mang kon nalangi ngekeki sing miskin-miskin asline. Nggih. Cuma sebagian mereka ndak ngono lho. Tapi tak delok termasuk ning gone keluargaku utawa keluarga liyane iku sing sugih kok lomo ambekan kerabate sing apa? Sing miskin. Iku dhekne tambah sugih wae ngono lho. Jadi dia selama dia selalu memberi karo Allah digawe lancar terus kaya ngono. Memangnya ono nas ayate. Ono nas ayate masalahe. Jadi misalnya sampean posisi sing memberi ning gone keluarga. Jadi ono ponakane ketoke melarat disumbang, ono apa iku dulure ketoke gak mampu disumbang. Wong sing seneng nyumbang iki biasane sing paling lancar rezekine biasane. Sing wis kula ngertos termasuk teng keluarga kula piyambak ngoten. Mergo apa dhek ditakdir sugih Allah terus dhekne mampu jenenge iku mensyukuri nikmat sugih niku wae. Beda nek memang sampean pas ditakdir sing mboten sugih. Sampean harus bersabar saja gak usah njaluk-njaluk ning gone dulure sing sugih, termasuk menahan diri. Nah nek dikeki ditampani. Mergo takdire wong dhewe-dhewe. Ya biasane nek ditakdir sugih kok ora gelem mensyukuri nikmat sugih iku mau nek wong termasuk dikarepno apik karo Allah diuji terus sugih dijukuk ngono digawe syarat diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk apa iku la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Adab sing berat itu di samping adab ning ngene dekne diterus-terusno nek medhit nggih nek gak bersyukur adab ning gone akhirat utawa ning kono maksude iku
kenikmatane sing ning donya mang dicabut karo Allah Subhanahu wa taala. Iku termasuk azab nggih. La in syakartum la azidannakum, nek bersyukur ditambah nikmate sing mbok syukuri ku mang berupa harta misale wala in kafartum sampeyan kufur yakni harta memang gak mbok nafkahno sing kowe ndek kewajiban mulai anak, istri, terusan keluarga. Nah, iku iso dicabut karo Allah Subhanahu wa taala. Iku termasuk peringatan kanggo sing duwe harta. Nek sing gak duwe piye? Sabar, gak oleh njaluk menahan diri. Wa qala ta'ala lan ngedo sinten Allah taala, wa ma anfa'tum min syai'in fa huwa yukhlifu. Iki termasuk janjine Allah Subhanahu wa taala. Wa ma anfa'tum wa ma utawi apa wae. Anfa'tum kang infakno sapa sira kabeh min syai'in saking sesuatu sing mbok infakno ning gone keluargane sampeyan utawa infakno ning gone sabilillah juga. Jadi sesuatu kabeh sing diinfakno di jalan Allah, baik ning gone keluarga dekat, keluarga jauh, sahabat masuk juga semua pokoknya nggih. Atau di jalan Allah yakni ning gone jalan perjuangan ning majelis taklim. Misalnya nggo nyumbang majelis taklim, dienggo tuku jaminan misalnya, itu termasuk apa nafkah ning gone sabilillah. Tukokno banyu kuwi, fit kuwi, nah, misale itu termasuk fi sabilillah. Nek wis ngono, sing apa wae nggih sing mbok infakno, sing berupa duit, sing berupa banyu kuwi, sing berupa jaminan misale dan lain sebagainya nggih, berupa pikiran dan lain sebagainya, fa huwa mongko utahe Allah iku yukhlifuhu. Nggih, iku yukhlifuhu nggih, bakal ganti sinten Allah hu ing sesuatu sing mbok infakno mau nggih. Di jalan Allah. Suatu apa wae sing mbok infakno di jalan Allah nggih. Jalan Allah ya akeh mau nyangoni anak budal sekolah itu termasuk di jalan Allah nggih. Bocah tambah sregep budal ya aras sesen budal rembuk sangoni. Sangune saiki akeh ya. Saiki pira sangune standarte cah sekolah iku? 10.000. Oh, SD 10.000. Masya Allah nggih. Oh, ya wis berarti ya wis standar berarti anakku ning pondok iku anakku ning pondok cah siji tak jatah 10.000 sehari. Untuk uang jajan, yo tinggo jajan yo nek dhek pengen laundry ya tinggo laundry sik anu gak nggo jajan tok. Jan iki jatahe laundry mbek jajan aku ngono. Nek dhek eman tinggo jajan duwike eman tinggo laundry ya ben mbah-mbah dhewe kan ngono. Iki jatah laundry mbek jajan tak jatah cah sitok 10.000 sedina. Berarti sak wulan tak jatah 300. Nah. Ya mbone dhekne sregep mbah-mbah ya ben tinggo jajan gak apa-apa kan terserah. Iku wae isih dienggo tuku sabun. Nek kekurangan sabun urung tak sambangi kan ngono isian. Isih dienggo tuku pulpen kadang ya. Kan ngono. Isih cukup. Berarti isih irit ya berarti ya. Ning kene wae 10.000. Berarti samono isih iso dienggo tuku sabun bareng isih irit berarti ya. Alhamdulillah. Ngono. Ya 300 lah, cah telu wis ketok 100 ji ngono. Masalahe telu masalahe ngono. Tapi wis termasuk irit iku. Masuk. Tapi ya lebih dari kuwi, mergo kadang-kadang nek nyambangi kadang saya tak imbohi, ya lebih dari kuwi insyaallah. Nyon kebutuhane bocah cilik. Iku sing ketok tok sing tak jatah ketok tok. Nah, sing pasti niku kadang nek nyambangi kadang ngono ku yo ngajak angger disambang ngadak metune Indomaret apa ngono kuwi sekan kok. Iya le. Wis gak apa-apa sing penting krasane pondok, sing penting ngaji tenanan. Ngono kok. Iya. Maksudnya sing jatah pasti nggih. Ya kaya awak dhewe ngono iku nek ndek jatah pasti saulane misale PLN biasane mbar sampe diitung kabeh kadang ya membengkak. Jadi semua kebutuhan rata-rata membengkak, sampean bangun omah iso membengkake kadang akeh. Umume wong ngono memang membengkak. Jadi kebutuhan membengkak. Jadi nek dihitung nalar kadang-kadang gak tok. Iku kok iso sakmene kae malian yo. Ya ngono gak tok. Tapi nek dilakoni kelakon. Kaya Joko iki gak ono Jokone iki yo wisan. Joko iki kadang nek ape rabi wedine ra kaprah. Muga ngitung nafkahe sak pira ngono nek ndek anak urung sangune anak. Mikir ngono ra sida rabi yo.
Ora sida rabi tenan mikir ngono. Nah, tapi ketika dilakoni nyatane kelakon. Pun. Nah, ini jadi wa ma amsaktum min syai'in fa huwa yukhlifuh. Apa saja yang kita infakkan di jalan Allah, baik kepada keluarga sendiri, mau keluarga dekat, keluarga jauh, maupun kepada orang lain, semuanya itu akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, ngendika sinten Abu Hurairah. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah termasuk sahabat Nabi sing paling banyak meriwayatkan hadis. Padahal hanya sebentar ketemu Rasulullah SAW dibanding sahabat-sahabat yang lain, karena beliau selalu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pintel terus selalu mengikuti. Hadisnya wakeh, mempunyai keutamaan beliau. Abu Hurairah, julukannya Abu Hurairah bapaknya kucing. Jadi kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dinarun utawi duit, amfakta kan nginfakno sapa sira hu ing duit, fi sabilillah ing dalem sabilillah. Ya ini sabilillah sing dimaksud niki sabilillah perang niki nggih. Nggih sabilillah sing ning kene iki sabilillah perang, nek sabilillah secara umum gak digandengno liyane iku sabilillah umum, termasuk ngaji ya sabilillah. Ngrumat bojo sabilillah, ngekeki pangan ternak nek diternak ya sabilillah. Kabeh nggih sing penting ning kono diniati ibadah ning Allah iku fi sabilillah iku sing umum. Tapi nek ning hadis iki fi sabilillah ning kene iki maksude ning nggone perang. Jadi dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinar. Utawi dinar anfaqtakan nginfakno sapa sirahu ing dinar mau, yakni duit fi sabilillah ing dalem sabilillah perang. Padahal perang itu apa iku? Wadir watu sanamihi al jihad nggih. Punuke nggih. Iku jihad, iku punuke agama iku jihad. Wa dinarun lan dinar. Duit anfakta kan nginfakno sapa sirahu ing dinar fi raqabatin ing dalem merdekakno budak. Maka merdekakno budak itu dianjurno Nabi Muhammad SAW, termasuk ganjarane gede. Ngantek-ngantek dekne berhak marisi budak sing dimerdekakno iku mau. Iku ganjarane gede. Wa dinarun lan duit tasoddaq tangi. Artine duit kenek, artine dinar kenek, artine harta ya kenek kanane. Wa dinarun lan duit tasoddaq takan nyodakohno sapa sira bihi kelawan duit mau ala miskinin ing atase wong miskin. Duit sing mbok nafkahno, mbok sedekahno ning gone wong miskin. Padha wae sedekah nafkah padha mengko nafkah ning gone keluarga pun diitung sedekah. Wa dinarun lan duit anfaqta kan nginfakno sapa sirahu ing duit mau ala ahlika ing atase keluarga sira. Keluarga dekat terus keluarga jauh. Iku nggih khabare lagi tok kene Kang Lindom. Mubtadae dinarun dhuwur mangke. Utahe dinar iku mang terus lagi obare iku nggih. A'dhamu nggih. A'dhamuha iku a'dhamuha utawi nggih. Ya ini khabare yang kok mubtada khabar nih. Jumlah mubtada khabar ya dadi khabar nih. Iku a'dhamuha utawi nggih. Luwih gede-gedene dinar, luwih agung-agunge duit, luwih mulya-mulyane duit, apane ajron ganjarane, paling gede ganjarane iku alladzi kang, yakni dinar kang anfakta kang infakno sapa sira hu ing alladzi mau ala ahlika ing atase keluarga sira rawahu Muslim. Sing paling gede ganjarane iku dinar sing utawa duit sing diinfakno, dinafkahno ning gone keluarga. Duit sing dienggo biayai majelis taklim, ambek duit misale iki majelis taklim nek saiki iki utawa jihad perang, ambek duit sing dienggo biayai nyekolahno anake, misale utawa keimangan anake, keimangan bojone, iku nilai pahalane gede sing dienggo keimangan anake bojone. Iku maksude
Bukan berarti oh gak usah ning apa iku nyumbangno ning majelis taklim, gak usah nyumbangno ning sabilah, bukan ngoten. Maksudnya dikon ngutamakno sing keluarga dhisik. Lane nek gak perang budal perang nggih biyen nek gak ndek sangu ya ora oleh budal perang dhewe. Kan ngono. Kudu ana sing nanggung keluargane dhekne omah iku. Ditinggali harta utawa gentenan mbek sahabat liyane. Mulane nggih biyen ana sahabat sing nanggung keluargane sahabat liyane ketika sahabate budal perang. Misalnya aku budal perang, keluargaku wis ditanggung karo koncoku sing nang omah iku misal. Nafkahe. Ngono. Pokoke nafkah keluarga mergo terutama. Penting. Budal perang sing namah gak ono sing nafkahi gak boleh. Gak ditinggali. Gak boleh. Mergo tetep isek apa iku utama sing sangka keluarga dhisik. Ngono gek biyen ana sing ana sing nanggung keluargane, nek sing gak duwe harta banyak. Wis ditanggung, dadi nafkahe selama dia budal perang mang wis ditanggung kancane sing gak melok perang sing ning omah. Ngono. Nan? Gak boleh lah keluargane keleleran. Sing gak oleh wong tuane wae gak oleh kok. Wong tuane kira-kira ditinggal budal perang nangis wae gak oleh melok budal. Jadi gak paksaan zaman dulu perang lah iku. Enek udzur sing gak duwe kemampuan budal, gak ndek kendaraan, terus gak ono sing biayai kendaraane ya gak melok budal. Gak ndek sangune bontot cara mono, sangune. Terus ora ono sing nyangoni dhek ya gak iso budal, gak budal. Mergo perang nggih biyen budal ya bontot-bontot pakanan tenan kuwi. Nek saiki kan munggo menawa ana mobil khusus anune dhewe ngono nggih biyen ya nggo kurma, nggo ngonten terus nggo jaran wong infakane sahabat-sahabat sing sugih biasane. Sing gak keduman ya ora iso mlok budal. Mulane wajib iku gak langsung wajib apa iku tanpa syarat ngono mboten, enek syarate. Nek wajib pokoke kudu mboten. Lho ngono wae oyo-oyoan budal isekan sahabat. Sahabat Nabi oyoan termasuk critakno genane Jatirogo kae. Bocah cilik sing umur 16 tahun anggitepe melok budal ngantek melok baris jinjit men ketok gede. Semangate sahabat Nabi iku luar biasa. Ngantek jinjit. Padahal wis dikei persyaratan yang ketat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antaranya izin orang tua, izin ibuke ya to. Di antarane nek ibuke ditinggal nangis gak boleh. Iya, kuwatir gak oleh ben oleh iku jinjit ben ketokne barisan dhuwur. Oh iku sahabate Nabi, sahabat kecil-kecile Nabi iku semangat-semangat melok perang lah. Perang padahal musuh wong gede-gede. Oh no, dadi imane sahabat itu gak bisa ditimbang dengan imane wong saiki. Mulane saking mulyane sahabate Nabi Muhammad SAW ngantek ning riwayat hadis meskipun gak disebutno jenenge, cara istilah majhul, nggih sahabat itu ditampa karo ulama ahli hadis. Pokoke anggere kanggone sahabat soke. Pokoke anggere sahabat gak roh jenenge lah diterima karena sahabat secara umum kabeh disifati oleh para adil. Gak ono wong sing ngungkuli atine sahabat Nabi Muhammad SAW, keadilannya sahabat Nabi Muhammad SAW. Meskipun mereka banyak kesalahan, ya ono sing berbuat dosa besar bereng. Meskipun ngono, tetap diterima oleh semua para ulama ahli hadis, sahabat niku. Coba tanya sing berbuat dosa besar bereng, sing mendem ya ono, kan ngono. Nggih ta? Sekitar 2 orang atau berapa orang yang terkenal itu, kan ngono. Ya, sing mendem ya ono, kan ngono. Bahkan iya cuma mereka kan mereka itu tetap sifatnya terbaik daripada kita. Mungkin kita munggo lahir pada zaman sahabat mungkin malah ora trimo mendem, mungkin ngono ambalane Abu Jahal kan ngono. Kalah gak kuat imane. Kita enggak tahu. Mulane hikmah kita hidup sekarang iki dilairno saiki iki ikulah hikmah. Allah memang akan memberi keimanan kita pada zaman sekarang ini. Ngono, sahabat kok. Luar biasa mereka budal jihad itu. Oh iya, kaya masalah jihad ning Ambon nggih memang dari awal pertama mendapatkan izin dari para ulama. Asline dulu. Termasuk sing jarene laskar jihad, tapi kok gak ngerti ceritane aku ora roh kok. Aku sik cilik menawa. Urung kenal sunnah aku menawa. Cuma di tengah perjalanan terjadi banyak penyimpangan terus oleh para ulama disuruh untuk membubarkan. Ning Ambon dulu. Ceritane tok tapi kula nggih mboten ngertos.
Yo lho. Rejin piye? Kayak amat mana? Izin ya tetepan. Yang kemudian menjadi fitnah orang-orang ahlu sunnah di Indonesia kan gara-gara itu dulu jadi fitnah. Termasuk aku melok kena fitnah. Padahal keri-keri nguri. Padahal aku ra roh lho. Padahal aku gak roh. Iya, perang Ambon biyen. Perang Bewong Kristen Ambon biyen. Tapi kurung ceritane tok tapi ra roh kejadiannya. Ya, jadi itu yang paling penting nggih. Masalah infak harta itu diutamakan keluarga, bukan berarti gak oleh sing lainnya, bukan. Diutamakan keluarga. Wa Nabi Abdillah wa yuqalu lahu Abu Abdurrahman Thauban bin Lipat kumbelerek bin sapa niku? Bujdud nggih. Jundub. Tulisannya salah nggih, Jundub. Napa niku? Artine? Sing ngisor? Ya artine iku langsung. Sapa bin? Kan Nah? nama orang ta. Ditulis Bujdud, tapi terjemahannya kok Jundub. Ya, wallahu alam. Ini kan nama orang. Nek Jundub bin Junadah. Sauban. Nek kula ngecek beberapa beberapa tag yo Bujdud. Thauban. Nek Jundub kan Jundub bin Junadah. Sauban bin. Bujdud nggih. Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Boh, mungkin nanti dicek yang lainnya nggih. Kula ngecek ning ngene beberapa tulisan yo sama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sinten Sauban. Sauban niku maula nggih. Dayane wong sing dimerdekakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Ning kono ane aplikasi ana? Gak ana. Afdalu dinarin utawi luweh utama-utamane dhuwit yung fiku kang infakna hu ing dhuwit sapa ar-rajul wong lanang iku dinarun dhuwit yung fikuhu nggih kang infakna sapa rajul ing dhuwit ala iyalihi ing atase batehe rajul. Jadi dhuwit sing paling mulya nggih iku dhuwit sing paling utama iku dhuwit sing diinfakno ning nggone keluargane rajul, keluargane sing pertama. Wa dinarun lan dhuwit yung fikhu kang infakno nggih, yung fikuhu kang infakno hu ing dhuwit sapa ar-rajul wong lanang ala dabati ing atase kendaraane rajul fi sabilillah ing dalem sabilillah. Dhuwit sing dienggo mbandani kendaraane. Moko budal perang gebiyen niku mono nggo kendaraan dhewe-dhewe. Kecuali sing ganti kendaraan itu mendapatkan kendaraan sumbangan dari para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dinarun lan duit yung fikhu kang infakno sapa hu ing duit yung fikhu kang infakno hu ing duit gak ngono ya. Wa dinarun lan dinar duit yung fikhu kang infakno sapa rajul hu ing duit faile mari gak didohirno. Ala ashabi ing atase kancane rajul fi sabilillah ing dalem sabilillah rawahu Muslim. Kanca mbok infaki yo gak apa-apa, tapi kanca fi sabilillah. Ora kanca gladra. Ora kanca gladra. Kanca gladra beda, maksudnya gladra lah nek sampean kei dalam rangka mendakwai beda lagi. Maksudnya iku fisabilillah, maksudnya misalnya kancamu iku ape budal ngaji sampean sangoni bensine mbok tukokno, wis bensine aku wae sing ngisi ya. Tunggale ngono iku termasuk fisabilillah. Nah, utawa iki fisabilillah sing dimaksud ning gone perang. Jadi sampean nyisihno duit nggo nyangoni bekal kanggo wong budal perang iku ning zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, zaman perang setelah
setelah kekhalifahan ya diganti oleh Khulafaur Rasyidin, sistemnya sudah beda. Wis ditanggung negara wis ditoto kabeh. Diatur kabeh. Ning zaman Nabi langsung instruksi perang, sing duwe jaran akeh ya setor jaran akeh, sing duwe kurma akeh setor kurma akeh, langsung ngono mare wis alami wae pokoke. Mboten, ya alami. Rasulullah muni ngajak perang ya langsung para sahabat sing duwe jaran akeh yang nglumpukno jaran. Mulane anak sing nyumbang 100 jalan, 100 ekor unta kan ngono nyumbange, Mas. Kanggo perang. Jadi kanggo sahabat-sahabat sing miskin sing gak duwe jaran wis karek nunggangi jaran ngono ae, karek nempaki. Langsung apa iku ning zaman Nabi langsung alami biasa, langsung urunan ngono ae nek ana perang. Iku ditata diatur rapi kok setelah pemerintahane para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo ora iso Nabi ndek mukjizat terusan Nabi juga cara mono sami'na wa ata'na oleh seluruh sahabat kok. Beda dengan yang pemimpin setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi setelah Khulafaur Rasyidin malah beda lagi. Malah ana sing mbangkang bereng beling bereng ngono. Nek Nabi sing wong munafik kae rawani beling ngetokno apike tetepan wong munafik. Jadi ning gone riwayat iki juga diterangkan bahwasanya dinar yang terbaik itu adalah tetap ning gone keluarga. Keluarga sing beres mulane nek ana wong miskin terlunta-lunta melarat itu sing salah sing pertama keluargane. Mergo wong iku gak ana ceritane nggih secara umum yakni secara sunatullah kabeh mesti duwe kumpulan keluarga. Dan sampean wis to kaya mang sing tak delok mari angger keluarga mesti ana sing sugih. Sak dulur ora ngarah nek melarat kabeh biasane tetep ana sing rada luwung. Nah, sak dulur lho. Nah, cuma kadang-kadang sing rada luwung emang medhit. Mergo ora paham. Ora paham kadang-kadang medhit. Sing melarat jarene kowe mergawe ra tenanan lho, wis tenanan jatah rezekine samono. Melarat ya dituturi. Wajib nuturi ya ngono nek melarat. Wong isek keluargane. Wajib moga masalah harta tok, masalah agama juga ku anfusakum wa ahlikum naro keluarga dulu, keluarga terdekat terus keluarga jauh iku. Mulane Nabi Muhammad ketika dikon dakwah kan keluargane dikelompokno. Kelompokne didakwahi. Nek mlarah yo aja pikir masalah hartane dhisik tuturi, kewajibane iku nuturi. Nek sampean nuturi ambek mbok sangone iku malah mandi. Ya kan ngono. Sungkan dek ya akhire kan ngono. Nuturi mesisan nyangone iku malah mandi timbang apaan duweke akeh nuturi tok omongane tok kakak lah ngono malahan. Ya, omongane tok kakak ngono ku metu sithik-sithik lah ngono malahan dik. Napa? Iya. Dikei mergo dhuwit iku kena dienggo dakwah nggih, meluluhkan hati. Ngono kudune ngerti nggih, termasuk wong-wong sing lagi kenal sunah sing penting niku, sing penting sampean harus lebih baik kepada keluarga daripada sebelum kenal sunah. Misale bojone wis kenal sunah bojone urung, sampean kudu luwih apik kelakuane sifate sampean lomone bareng mbek bojone memang timbang karo saurunge kenal sunah. Ben melok di samping iku anjuran agama memang dikongkon apik kongkon lomo mbek keluarga ambek dakwah. Lho bojoku sakwene kenal ngaji model ngono jare wong-wong ngaji ngono ku sesat tapi kok malah apik yo kan ngono. Nggih, tapi kok malah apik. Kan akhire dhewe mesti omaune ra seneng lah kan tetep berubah no. Pandangane malah berubah. Oh kok koyoke ra bener omongane wong jarene sesat tapi kok saiki bareng kenal ngaji kok malah apik kan ngono. Akhirnya paling gak gelem ngrungokno sing di-setel apa kan ngono. Meneh nek saiki gampang yo bojoku senengane nyetel kajiane ustaz iki yo. Piye lah ngajine kok wong saiki bojoku malah apik ambek aku padahal ge biyen galak misale kan ngono. Ya kan ngono kudune. Iku dakwah iku.
Misale sing lanang kenal sunah, sing wedok urung. Ya sing lanang sing apik malah luwih apik pas ketika wis kenal sunah timbang karo urung. Ora apik ning nggone anune tok, ning nggone ibadah malah sregep, salat sregep, ngaji sregep, ambek bojone malah tambah elek. Ya kleru, ora dadi dakwah iku. Kan ngono. Oke dadi dakwah. Mergo apa? Mergo Nabi Muhammad diutus yo innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sampean oleh tambah oleh ilmu hadis, oleh tambah ilmu Al-Qur'an kok malah akhlaknya malah ambek sesama terutama keluargane anake bojone kok malah berkurang ya kleru kudune malah tambah apik innama bu'itsu liutammima ana neh sholihal akhlak sing saleh kan. Kadang-kadang klerune ning kono pengen bojone melok kenal sunah, pengen melok kenal ngaji, dhewe sregep ibadah tapi kaku disenani terus iki haram, iki bid'ah, iki ngono terus ya malah rawani melok. Ora malah ramani melok malahan. Sampean harus memaklumi dulu. Misalnya bojone sampean ya, mesti sampean isek kenal amalan-amalan sing umume wong yakni wong awam. Ojo langsung mbok bid'ah-bid'ahno mbok arane sesat-sesat ndak. Sampean akhlake dulu yang bagus terus ndono kajian-kajian, kan wong kok ngerti dhewe. Mergo wedi nek gak ngono iku mergo wis menjadi wis mengadat nggih. Wis mengadat wedi nek mbok kono. Iki amalan-amalane kait mbah-mbah kait gepen ngene dik sesat-sesatno kan ngono nggo. Kan aja urung-urung, harus pakai siasat. Sing penting akhlake sampean apik, buktekno secara akhlak. Ketika ndek keyakinan iku mau kan apik. Ngono carane siasate. Urung-urung langsung diterapno. Halal yo halal, haram yo haram ngono langsung ya. Wong dene urung paham masalah ini kecuali nek wis padha pahame, wis padha ngertine iki haram iki halal wis jelas, padha ngertine sampean iki haram ngono. Ketika pasangan sampean nglakon haram sampean langsung muni haram nek sepaham kan gak ada masalah. Tapi nek urung sepaham wong cara dekne gak haram masalah iku. Gak yo malah dadi tukar. Dadi ngono, baik sing lanang utawa sing wedok sing kenal kudune ngono. Semakin baik ben malah katut bojoku ngaji ning ndi ya kan ngono kok. Akhire dhek mencari cari-cari sing didelok kajiane sapa dicari-cari. Akhire marang oh iya ternyata tenan kan. Mulane angele kadang-kadang nek wis kadung ngono ku keklaim iku aliran sesat lah ngono kan masalahe. Nah, tapi nek kita jawab dengan akhlak yang mulia insyaallah tetap tembus ngoten ya, tetap tembus dakwah itu. Yang kita harapkan kan mereka menerima dakwah kita lah. Ora kok masalah sing bener aku ora masalah ngono to. Urung-urung kemuni bener aku dhisik marai. Kan ngono. Iku masalah sing kita itu sing penting tujuannya apa le? Mereka gelem menerima dakwah kita. Jadi pisanan aja urung bojak debat. Jaya gagal les. Golek benere langsung gagal, gak bisa. Mergo mereka juga merasa bener. Nek sampean merasa bener wis ana dalile kayak kono juga merasa bener masalahe ngono lho. Jadi tembusannya angel wong merasa bener itu tembusannya angel. Masalah musuh salah paham beda dengan zaman sahabat beda. Keluarga mereka itu keluarga sing belum masuk Islam. Tapi keluargaku saiki wis Islam. Iku bedane ning kono. Cara berdakwah nanti juga berbeda. Nggih to? Keluargane sahabat kan karuan kafir lah masalahnya. Gampangane wong Kristen terus mlebu Islam, keluargane kan Kristen. Jelas kan sesate juga jelas kan ngoten kan. Nenek sampean kenal sunah terus ngamal sunah ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala tapi keluarga sampean yo Islam masalahnya kan ngono. Itu bedanya di situ. Ojo dipadakno kaya ambek wong kafir ndak bisa. Bersikap ambek wong tua yo ojo padakno ambek sahabat bersikap ambek wong tuane nggih biyen wong tuane nggih biyen isih kafir kok. Nah wong tuam saiki Islam kok. Padakno wae yo akhire mulane rumah tangga runyem kuwi gara-gara dipadakno aja dipadakno ya. Dipadakno. Beda lho nggih. Mergo wong tuane kita Islam meskipun mungkin ada amalan-amalan yang di situ ada kesyirikan, yang di situ ada kebid'ahan. Itu karena mereka itu salah paham dikirane iku bener. Nggih, dikirane iku bener. Sehingga meluruskannya pelan-pelan sedikit-sedikit. Oh, aku mangan rahabu isek bakulan kok wis ning kene. Kesel deh. Nggih, Bang, bakulan ning kono aku wis budal Bang kok isih tak bel didit ngono. Bakulane pom ngono Mang kok. Ya Bu ya, tak bel krungu Mang.
Didit. Ya, jadi termasuk kita harus dengan keluarga kita meskipun wis apik kaya apa kok ternyata isih urung gelem melok kenal sunnah, urung gelem bertaubat dari dosa-dosa nggih. Ya iku wis hidayah itu milik Allah Subhanahu wa taala. Tapi usaha kita dengan berbuat baik tersebut tetap mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan kita tidak menjadi penyebab dari terhalangnya hidayah. Tapi nek kasar saurunnya wis kasar, bisa jadi itu menjadi penyebab terhalangnya hidayah keluarga. Penting dandani akhlak itu penting. Wong-wong sing kenal sunah itu mari awal-awal rata-rata kebanyakan itu akhlake sing kleh. Tok ndi mang? Nah. Non? Masa dikasih tokoh kok sering menolak. Dikasih apa? Dikasih background tokoh langsung menolak, kalau dikasih yang lain sakit. Dikasih apa? Background tokoh kados Ustaz Sunah tapi dikasih yang lain dulu kados anak kaki hidayah sakit. Ojo background. Nggih, nerangno tiyang cuman ketika selama ini ketika kita kasih background Ustaz Salafi langsung Jangan dikasih background ustaz yang seperti itu, jangan juga. Jangan dikasih background, kita sendiri saja. mau nyuwun referensi ngoten. Kan sering ngoten. Oh, ngono. Cari sing sekirane anu ae, sing sekirane diterima kira-kira siapa. Memang sulit memang itu. Cari referensi. Selama ini ketika kita sibukkan Iya, langsung menolak kan. Ya karena orang berkelompok tadi nggih. Wallahu alam nek ngono iku memang rujukan niku memang wong-wong ngono iku kayak ngaji mendi terus bodohno iki ngono langsung Wahabi ku ngono ya. tapi kadang nggih kalau Ustaz ini hidayah kuwatir didukung langsung nolak. Ini nggih hati-hati nek ape nggo nek arek Allah taala alam. Enggak, ya yang penting nek dia benar-benar meminta nggih. Dikasih saja enggak apa-apa. Masalah menolak urusan lain wong dia sudah meminta kok. Tapi nek gak minta rujukan, nek ambek aku gak pernah orang bertanya aku tak dono rujukan harus enggak. Tak tunjukkan kitab saja. Misalnya kitab apa? Bulughul Maram. Misalnya kitab Riyadhus Shalihin. Dan semua yang tak sampaikan misalnya masalah wudu misalnya. Misalnya masalah wudu, meskipun dikei banyu saide ning kene sah, tapi yang paling sempurna dan sesuai sunnah Rasulullah adalah diusap. Referensi namanya itu ada di Bulughul Maram kan, langsung gitu saja. Dan itu tidak akan pernah salah dan Bulughul Maram diterima di semua kalangan. Nah aku kitab saja langsung. Aku gak pernah kayak referensi ustadz iki ustadz itu banyak sekali dan ketika mereka tidak cocok dengan ustadz itu langsung menolak pasti. Referensi gak harus ustadz, nanti bisa jadi nek referensi langsung ustadz itu bisa jadi kok kita mengajak kepada fanatisme ustadz juga akhirnya bisa jadi seperti itu. Ya terserah kamu mau ustadz ini yang penting sesuai dengan itu yang ada di Bulughul Maram. Mau ustadz mana saja terserah, yang penting sesuai itu yang ada di Riyadhus Shalihin. Kan ngono? kula nggih nanti ngoten susuk nggih apa aku tak orang betul Mas. Karo orang betul karo kan sapa tak sapa kula nggih lantung. Gak usah dikai referensi sing sembarangan. Ya karena apa? Aku sendiri secara pribadi kan nggak ngeblok juga. Aku blok ustadz iki ndak juga. Butuhnya kita ngaji, gak usah ngeblok. Blok iki kudu blok iki mboten. Nggih. Engko akhire mundak dadi fanatisme kelompok. Ndak boleh. Kita bebas saja. Bebas saja butuhnya ngaji Al-Qur'an mbek sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gurune sapa wae terserah, yang penting sesuai. Mundak dadi kelompok. Anakku ning gone Darul Asar lah aku gak gandul ning Darul Asar, cuman kan ngono aku. Gak pernah kan aku langsung seperti itu ndak. Yang penting kita mengikuti sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Engko akhire pondok iki gak cocok mbek pondok iki terus aja mbek pondok iki ngono malean kan akhire. Iku ya kleru meneh. Pokoknya kita belajar saja terus lah. Nggih nek ana wong takon referensi nggih ngaji di mana saja nggih sing penting cocok ambekan Al-Qur'an mbek sunah Rasulullah sallallahu alaihi iku sing paling penting pertama. Kita ajak kembali kepada Al-Qur'an dan sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku juga seringnya di dalam ngaji yoga nyebutno ulama siapa secara detail. Karena apa? Karena wong sing gak seneng ulama kuwi kok akhirnya yo gak seneng kan sama saja. Woi iku ulama Wahabi, woi iku ulama Syiah, woi iku ulama kan ngono kok akhirnya. Iku ulama Khawarij, woi iku kan ngoten modele. Ngono. Nah, cuma nek kita hanya menyampaikan menurut ulama ini begini, menurut ini begini. Boleh seperti itu. Yang penting kita jangan fanatik ulama juga. Kadang-kadang sesama salafi sendiri ulamanya berbeda, kadang juga berkelompok. Gak cocok. Itu ya kleru meneh kok. Pokoknya kita jangan berkelompok lah. Bebas belajar Al-Qur'an, sunah diamalno. Pokoknya aja terikat engko akhirnya sampean ngeblok ustaz iki, ngeblok ustaz kok kono wis ra dadi. Hati-hati, blok-blokan malahan. Nek cara kula mboten iki. Sing penting iku nek terutama masalah fikih. Masalah fikih umum. Kita anut fikih mazhab siapa saja itu boleh umum, sing penting sampean roh dalile engko, roh argumentasine, iku sing penting. Tapi nek masalah akidah lah iku lain lagi. Padahal sing sensitif nek masyarakat itu masalah fikih yang paling sensitif. Masalah akidah insya Allah mudah diterima. Mergo iku termasuk fitrahe menungso. Kan. Wa Ummi Salamah nggih. Wa Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qultu matur sampeyan ya Rasulullah. Hal apa to iku li kedue ingsun ajrun utahe ganjaran fi bani Abi Salamah ing dalem nggih. Anak turune nggih Bani Salamah. An unfiko ing yen to nggih ngingoni sapa ingsun nafkahi sapa ingsun alaihi ing atase anake Bani Salamah walastu nggih walastu hale ora ana sapa ingsun iku bitarikatihim nggih ninggalno wong kang ninggalno Bani Salamah Bani Abi Salamah hakada hale dalam keadaan mengkene wa hakada lan mengkene maksudnya ngene wahai Rasulullah nggih apa aku untuk ganjaran nggih ketika aku iku ngekeki infak nggih ngekeki pangan ning gone anake Abu ning gone Bani Abi Salamah anake Abu Salamah apa aku oleh ganjaran nggih. Dan aku tidaklah meninggalkan mereka nggih dalam keadaan begini dan begini. Yakni anake Bani Salamah iku miskin nggih. Jadi dekne duwe roh anake Bani Salamah iku miskin terusan dekne apa ngekeki infak apa oleh ganjaran nggih. Innama angin pestine hum utawi anake Bani Salamah anake apa Abi Salamah nggih Bani Abi Salamah mau iku baniya termasuk anak-anak ingsun yakni sek keluargane wong wedok iki nggih wong wedok ngekeki nafkah ning gone anake Abu Salamah nggih apa oleh ganjaran iku mang isek termasuk keluargaku ya, oleh ganjaran ta ora oleh jare Rasulullah qala matur sinten Rasulullah na'am ya oleh laki kedua sira ajrun utahe ganjaran ma ing perkara anfakti kang nginfakna sapa sira alaihim ing atase anake Abu Salamah muttafaqun alaih lho. Dadi anake wong liya lah nek sampean wong liya dalam arti keluargane sampean wong liya juga bisa. Ya ini sampean misalnya nanggung anak yatim kok genane keluargane sampean dhewe nggih. Anake batahe sampean dhewe sampean nafkahi wong wedok lah sampean misalnya duwe harta akeh nafkahi nggih anake batahe sampean iku ya untuk ganjaran. Bahkan genane kaya apa?
ibu nafkahi anake dhewe ditinggal mati bojone. Ganjarannya bersama Nabi di surga lebih dekat daripada orang luar yang menafkahi anak yatim. Ibu loh. Gak wajib, bukan kewajiban masalah wisan ya. Termasuk dimasukno apa ngingoni anak yatim ketika ditinggal mati wong tuane. Bu iku. Jadi wong wedok jasane gedhe nggih nek ditinggal mati wong lanang ngingoni anak isik cilik, dia termasuk dianggap kafilul yatim, wong sing nanggung anak yatim. Ganjarane perek mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih dekat, yakni seperti 2 jari tapi dirapatkan. Malah luwih perek, Pak. Kan ono saiki janda-janda yang tinggal mati iku kok apa iku ngurmat anake dhewean iku ono. Tapi yo kebangetan keluarga liyane. Tinjarno. Kan. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu fi hadithi tawili, dalam hadis ingkang panjang. Daripada saking Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu fi hadisi tawili, yang dalam hadis ingkang dawa alladzi kang qaddamna kang wis disiake sapa ingsun ing hadis fi awalil kitab, yang dalam kaitane kitab fi babin niat, yang dalam bab niat. Oh iki wis ana ning bab niat. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu maring Sa'ad bin Abi Waqqas, wa innaka lan satemene sira iku lan tunfiqa, lamun ngingoni sapa sira nafaqatan ing nafkah, tabtagi hale berharap sapa sira biha kelawan nafkah mau wajah Allah ing ridane Allah, ing wajah Allah. Wajah Allah iku ridho Allah, masuk surga. Termasuk masuk surga berharap wajah Allah, bertemu Allah di surga maksudnya. Jadi biha kelawan infak mau wajah Allahi ing wajahe Allah, yakni berharap bertemu Allah nggih. Berarti di surga nggih. Maka gak mulane kadang diarteni ridane Allah, surgane Allah, wajah Allah maksudnya mega apa nek oleh ridane Allah ya mlebu surga, nek mlebu surga roh bertemu Allah. Wajah Allah kadang-kadang kan ana sing ngarteni wajah Allah ing ridhone Allah, kan ngoten nggih. Maksudnya ya bertemu Allah. Aja langsung mbok salahno mutlak mboten. Mergo nek oleh ridhone Allah mlebu surga, nek oleh surga ketemu Allah ngono lho. Gak mutlak salah. Wajah Allah ing wajahe Allah, yakni berharap bertemu Allah Subhanahu wa taala. Illa kejaba nggih. Ujirta nggih den ganjar sira biha kelawan nafkah mau hatta ma sehingga barang taj'alu kang dadekake sapa sira fi raatik ing dalem mulute nggih bojone sira muttafaqun alaih, sampai sing dipangan nggih bojone itu termasuk untuk nilai sedekah muttafaqun alaih. Ganjarane luwih gedhe, mengko sing wajib iku ganjarane luwih gedhe, luwih disenengi karo Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang wajib itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampean salat sunah mbek salat wajib lebih dicintai salat wajib. Termasuk cirine wali kaya apa? Cirine wali itu selalu mendekatkan diri kepada Allah dengan sesuatu yang wajib. Dan kemudian lagi sesuatu yang sunnah sampai Allah mencintai dia. Ya, sing wajib dulu. Wajib selesai terus sholat sunnah. Nafkah wajib selesai lagi nafkah sunnah. Muttafaqun alaih. Setengah loro. Wa Nabi Mas'udin Al-Badri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza faqar rajula ala ahlihi nafaqatan yatasibuha fahiya lahu sedekah. Idza faqar rajulu iki bolak-balik tanggo iki. Idza faqar rajulu nalikane nginfakna sapa rajul lanang ala ahli ing atase ahline rajul nafaqatan ing nafkah yatasibuha kang berharap nggih hale berharap sapa rajul ing nafkah mau, yakni berharap ganjarane Allah nggih. Faya mongko utawi
nafkah lahu kedue rajul iku sedekahun diitung sedekah muttafaqun alaih. Jadi nafkah nggih dia berharap nggih pahala dari Allah maka dihitung sedekah oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak rugi. Wa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i itsman. Kafa wis cukup nggih bil mar'i nggih. Kafa cukup bil mar'i ing bil mar'i kelawan wong awak-awakan apane nggih kafa cukup bil mar'i kelawan awakan apane sing cukup itsman dosane apa ayu bayi ing yen to nyak-nyakno sapa rajul man ing wong yaku tukang nggih wajib ngingoni sapa rajul ing man. Dadi wong sing nyak-nyakno nggih wong sing wajib diingoni termasuk wis cukup dosane. Dia berdosa. Ya termasuk sing wajib diingoni ku gak wong tok nggih termasuk sampean di ternak iku ya wajib ngingoni, di pitik wajib ngingoni. Duwe tanduran ya wajib busi rambut coba ben nganti mati. Iku ya masuk salam di tanduran kowe. Ora busi rambut ben nganti mati. Man mego iku nek urip sampean entuk ganjaran. Tanduran nek urip entuk ganjaran. Nek mati rugi sampean. Nggih, urip iku ngetokno oksigen, engko ngetokno godhong-godhong dipangan uler sampean oleh ganjaran, kan ngono. Termasuk amal jariah tanduran itu kan. Ojo beno antek mati. Asan guyu cene, mengko tandurane aku roh mati. Ya, oleh ganjaran kan? Ngono. Sampeyan nek tanduran ya untuk ganjaran. Ngono. Masalahnya dipot, nek dipot itu gampang mati. Tapi nek ene lemah, keterak-ketiga sak ketiga lah rong karuan mati. Ana ganjarane iku mergo amal jariah. Meskipun sekecil apapun pasti mengeluarkan oksigen. Terusno ya dibarno iki. Wis setengah loro tapi. Mun nggih. Satu hadis mawon malih nggih iki lanjutane iki nggih. Jadi warawahu Muslimun fi shahihi bi ma'nahu nggih kelan maknane hadis nggih. Warawahu Muslimun lan ngriwayatake ing hadis sapa Muslim fi shahihi ing dalem kitab Sahih Imam Muslim bi ma'nahu kelawan nganggo maknane hadis kala ngendi Kanjeng Nabi kafa nggih nyukupi bil mar'i klan wong wadon apane sing nyukupi itsman dosane apa ayah bisa yen to ngeker ayah bisa yen to ngeker sapa seseorang mau aman saking wong yamliku nggih kang miliki sapa seseorang mau ku tahu ing nggih panganan kekuatane man yakni apa iku sing dene memiliki jatah mangane wong mau ngoten nggih panganan kutu panganan kekuatan. Jadi wong sing wis duwe jatah mangane sampean duwe jatah nggih. Tanggungan pangane misalnya sampean duwe buruh, pangane buruh mang duwe jatah mau gak pokekno nggih. Sampean termasuk diarani dosa. Jatah pangane. Buruh meneh anak-anak iki duwe jatah pangane sampean kudu. Nenek pondok diitung jatah mangane sakmene. Saulan wis diitung, mergo sedina kira-kira pira wis diitung. Nek omah gak ketung, utawa sampeyan ngger masak ngono wae. Melok mangan bareng ngono wae kan. Nek diitung malah ketok akeh. Nek gak diitung ra krasa ngoten nggih. Wallahu taala alam ngoten mawon muga-muga pertemuan ini membawa faedah, membawa berkah nggih. Yang terpenting di antara ini adalah kita tahu kewajiban kita nggih baik terhadap diri kita sendiri, keluarga dekat kita nggih. Terusan termasuk nanti melebar juga sebenarnya sampai tetangga-tetangga juga pada orang lain. Tapi yang paling inti adalah kita merawat diri kita sendiri dan keluarga terdekat itu yang paling utama. Kemudian lagi yang lainnya. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.